Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi nggak ceritanya aku bar mulai kerja langsung mampirin parkiran ning SD. Jadi kita harus aduh sih mulai nggak, terus ya balik nih. Tunggu lanjut aku ning parkiran ya, oke? Di perjalanan ning parkiran bro, parkiran pasar malam. Ada anak-anak kecil. Anak ni mongtres. Kau masih tu nyanyi kau. Di, mereka pulang jam berapa di? Jam 7. Eh? Jam berapa itu di? Itu. Kontol lagi nyangkut di belor. Di. Jangan mau. Rian kelutik di. Kelutik pakai ngano? Kalau oh. Kelutik itu halo sahabat ANP ngano. Mula. Mula apa ANP? Sabar tempe. Mau kenapa adus kok di cepet-cepet no, itu bangun kok melayu. Langsung buat upload gitu. Eh? Langsung tak upload gitu. Wis, mau edit-edit. Eh, di judulnya apa nih pelan ini? Gue gak tau. Eh? Bilang, eh lalu pingin ini dia. Bo. Masuk sama aku mulai. Eh, karo rindang ya. Yang kita telepon gini cik report gitu. Parkir atau anak-anak. Cucu dia, biasanya todong aja kok. Ya, rampok nih di gembeng ya? Eh, gembeng bu nih dia. Ini kan tadi aku nih wongnya di kora parkir wongnya? Wongnya mbuh wongnya di jiris ya kak? Kok jiritnya bisa ke? Gitu apa parkir? Ini mau melu aja ini sih, oh nih di ya, wongnya mbuh ang ya gak gembeng, ini biasanya bengi di gembeng parkirannya rawa lur. Bengi ini apa lo? Teko bengi kur. Iya Diki, cacahe lek sewu nang kegiatan di Bang Anggur. Mikir wong adus kok. Blas cok iso. Mungkin iki lagi adus kok. Apa yo rong adus. Lah, mosok wae rong adus. Lai. Cuma mek tok berarti kene. Tenang. Mosok. Opo wae enek di sing model piye? Sesuk. Singke lo. Iku ora ndek ngel lah. Iso ora aku golek. Alah lah. Enteng. Woi jadi Andi, woi paling ngepam nih kau loh di, woi langsung kayak gini, tiru, iyo, ada nih, tenan di, tenan, akeh tenan bro loh, tenan, cewek, opo po enak, konek sore nggak, ah lah, woi yang kirim ini, woi kirim macet nih bro, eh, jam biro yang kayak, jam enam di iya di, cewek pakai di jam enam ya, jam enam aku masak ganteng langsung ini, woi gawat tongkat loh, lipit loh, ini nih woi, ngomong dong ini. Klingker, tenan. Wadah wae guys, karo masak sing ono bagus lho e to. Nyal wangi lho. Bisa. Iya. Jelas wis gak mungkin. Oh, jelas channel Andi. Andi oleh. Tentel lah lah. Apa to sira ngerti ANP kae. Gampang ANP golek. Gampang gak mau wis lho, gampang. Gampang ngono lho lah. Apa to sira kenal iki lho. Sira kenal iki sapa? Tapi sing serius wae. Iya, ngerti. Iya, tarane. Carane piye, Dik? Aku dhewe yo. Nangke lho, Dik, makne ning kene ning makruk ning kono tak ngerti kita. Jane nemen gak payu. Jane engke sing ayune arep tak gak sambayan, Dik. Jane tak genit. Heh? Tak genitane ya. Yo. Weh, tak genitane ya, sesuk. Yo, mata genit ngene-ngene. Aku ngono, nge-vlog ngono ya. Jaluk nomor WA cewek. Yo, ning kene ya. Tenan. Yo. Kowe pokoke makruk ning kono karo nggo kakek sapa ngono lho, Dik. Wes golek wakas sing ayu-ayu. Iya, golek model sing apa? Sing cukuran cekli. Cekli. Bodine? Bodine gitar Spanyol. Gitar Spanyol. Spanyol. Iki mantep. Tenan kok. Joke sing wis. Wis tok nggih bijo nggih tenan. Kok penjuru ki wong edok e di kok penjuru. War dol kidul etan dol kulon. Bisa nih Andi beraksi. Bisa we dino. Besok nantikan di vlog-ku ya teman-teman. Mergo jek iki jek enek. Telung minggu di. Telung minggu sampe ini barong saya. Beh. Kowe pas barong saya ini. Telung dino ganti cewek iso ya. Alah alah alah, sing model piye? Kok sing model piye? Wah, kayak salah Andi.
Wis ora menit kesel aku. 3 menit dik lagi anu. Ulap blok. Ulap. Kowe tak mateni. Lah wong disenteri 3 menit. Eh gak itu nami gilek. Tikus ning sawah disenteri lu meneng. Lah kowe. Tapi meneng to. Lolo isu-isu. Ngene iki kok darani sombong darpong di vlog. Gak asli gak sombong, gak. Ora jowo nek dibelor. Dibelor. Lah iki kan pas peteng ngendi. Tinggu kalah wis etik nek mengke bayuh magrib lho. Berarti malam minggu depan iki umpah. Lebih yang mau rating kene gandu iso to ndik. Anu lur nek nek parkir ning kene atas nama Andi Nur Prabu aman. Aman tekor sing parkir. Yo tekor to kok yo wis. Oke, sak wong iki 300.000 sejuta iki. Eh, gua ngemek ndik. Wong 2000 kok. Iki dadi ngene ndik ben cacah iki ngono apa? Gak malingi pitik kok. Das, ora ndik cacah ben kegiatan gitu to. Iki enek konco-konco kabeh. Dum-dumane piro ngene iki? Bu, gak ngerti nek iki ndik. Sik gung di anu, di koordinasi wong-wong. Dadi ben apa? Ben lumpuk sih, ndik. Ben lumpuk lagi. Bisa nih tuker buat ngontan nih. Eh? Bisa, biar aja. Banyak banget anjing. Enak, enak banget lo. Wah, mau anu nih. Hei. Ini perjalanan anu nih. Bilang jam. Jam itu tawangannya jam 5 piro? Jam itu berapa piro? Lo, 10 di. Sepinter nih ya. Eh berarti mau motor mitigasi kan? Iro, bayar ini. 600. 600. Ya murah. Nek sepur 600 di. Yo. Tahun dia apa? Tapi bensin ini di kosong gak ngono. Gak, nek nek sepur dia di kosong. Bensin ini. Iki nih wong sing kenal berarti ra bayar meh. Yo, ra wong mati yo mau montlagan wong anu endul. Wong di model. Terus bayar. Nongo. Bayar 2 kali lipat. Khusus wong nongo. Masa? Iya. Iki dedengkote iki. Lah ora kok. Sumo. Iki sumo iki. Melebi 100 meter. Lah yo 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 nek enek dingke enek wong gunaku yo sing kene. Di to lesu iki lho. Lho, temen sapa? Yo. Iki hasil teman-teman. Ih, gak ketok no. Tolong ewo. Ki ngono mem apa? Guyub rukone cah kenang rejo. Kenang rejo plus pelagan. Masih bersama nyu sane kancane. Woyu. Ki jom dingi apa lagi ngene to? Lagi di. Akeh oleh wong-wong. Kuwi sak kebeti 100 lembar. Akeh oleh wong-wong. Akeh yo alhamdulillah lah di nek nggo. Udut. Oke. Oke. Jutaan. Ndak ndek ngi yo terus. Eh, balon ki ning ndi yang iki? Mbak iki. Ndak ono kok ono balon iki. Mbak. Jajat teng kamera niki ya entar vlogger andal iki. Sik to, dia di lagi ora meneh to kok kowe. Kok kowe lagi nek dicite ora ben. Apa? Dicite begowo lho. Jadi kini aja nih pengen mantaran rana yuk ngeng boleh? Boleh? Oh iya, mari kita terus laku deh. Oh, aku udah sarane kayak permainan yang gede apa? Ngincer angin terus kabeh yang gede iso tau ya sing ini kan? Kramolin ya nek oleh ya bang? Oleh gede oleh kita ya pengen apa? Ini jawabnya apa masa gue mau belah? Dia ingin bejar pengsak ramein bunyi ya nek gak selwe wong ngakeh tapi kayak masih nyantol ya dingin aku nyenang kok iso lu loh eh? Ya terah dulu selegram lho leng leng kowe kan ANP wis selegram terus kowe cek ning ajung selegram e ANP alat jebut sandal emeli lho le lo dramaan jujul kowe dhewe nyapa pucet nyapa no serang tawon e. Seorang tawon, kolori tawon ah. Saya 400 komentar. Piro? Saya 400. Koloni tawon perang karo sobat ANP. Aku dhek wis sempet ra kanu, Dik.
orang ngupload sedino. Piye kerja ya? Bosan upload iki kontek. Anu, ayo melu aku yo. Ning ndi? Ono. Eh? Ayo. Nah, iki iki nyesak pasar malam kok. Oke, teman-teman, yuk vlogku bengi iki ning parkiran. Ketemu Andi Nur Prabowo. Yo wis ya. Pokoke support kabeh teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.